Baliyaga. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat. Semar ki wong ora duwe bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajigur iki. Iki wis melebihi apa jenenge unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sane ngene Mas. Perasaanmu sebagai anak. Yo. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Umpamane tau nekke Antasena anake wong Werkudara, wong drogak-drogok, wong ra iso basa, hunah-hunuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki mbelani bapakku to. Ento iso kok Antasena. Undang-undangane ento. Ento itu kang nata gamelane, men. Ora masalah. Ora. Bener sapa saiki petungan? Jebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Oh Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene 20 ati duwe lho. Menang boyong pustaka Jawa Singasa to. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tataki tandane Prabu Baladewa. Ngoten. Kowe ngerti lho aku mbok-mbokane kesadar ora kowe? Ah. Berarti kurang seru. Heeh, aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep belani sapa? Sampeyan arep belani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Buktake wong Depok kene. Antasena karo Bagong menang sapa? Nek menang sampeyan, Piyai Seminakae wis nglumrahke, lumrah Antasena Satriya. Nek menang kula, sampeyan isin selawase. Tan ngawusa manjing gumbit Sanggar Sarup. Menawa Joko sapunalika semanten. Pelajaring para kawan kula Petruk Semanura Bagong. Ndadosaken gorek kang samya pemingap. Sing diarani kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho. Ketoke kaya mengejak gojek ning kok Sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek Sinuwun Mandura iki gojek. Arep kae pepunden, arep kae iki bendara, ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani Sinuwun Darawati ya tenanan. Mula nek Sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara, wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni terus. Nek perkara leku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajae kaya wedi nglakoni iki, Gong. Kok wedi apa? Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandhani mbok menawa ling ngendikake Kuntul dikandhake bak dandang dikandhake Kuntul. Tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe merga wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura. Piye? Jajari nek kaya ngono kuwi. Mung awake dhewe ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe, kuwi anak-anak Pandhawa. Ngene terus saiki. Nek miturut aku lho, ya, nek miturut aku saiki ngene wae. Terus piye karepmu? Bangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungsa ngolek kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Ha iya, terus nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem mergo awake dhewe madheg ana ing bebener. Benere awake dhewe mbelani bapak. Wis ngono wae. Sapa wae sing arep mula sareng karo awake dhewe, sapa sing arep gendak sikara karo awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa iki justru kuwi. Kuwi anak-anak kemarin sore to? Ha iya. Anak-anak wingi sore Gatotkaca Antarja Antasena
karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe. Arwane awake dhewe iki dhek ora iso mikir wae piye. Nek kira-kira nyekel karo awake dhewe, wani rasa semelang. Oh iya. Apa jan? Nek nganti awake dhewe mati, wong urip iso dinteni apa aku tak takon. Hah? Wong urip semene akeh iki mung do antri modal. Asline ngono kuwi. Tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garwaca, Ndara Tarja, Ndara Tasena. Ning mati urip gumantung karo sing gawe urip. Ha ta? Heeh. Isa kowe musuh Ndara Garwaca, Ndara Tarja, Ndara Tasena, kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Ning ketoke kok ora mungkin ya, Gong. Sing ngomong ora mungkin sapa? Wong ki anggere wani budidaya apapun itu iso terjadi. Ya wis, aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe, krubut loro. Oke, siap. Tenanan lho Gong ki. Asli ora goro. Aku nek kene iki sik, aku tak ganti. Ya. Ora ganti sing ngene iki. Wah, nganggo training tok. Iki nggo pencak ra beres. Oh iya. Wis pokoke ora usah semelang. Aku wis ganti kathok abang ngene iki. Asli aku mengci arep nguyuh. Lho. Tak kira nek arep perang ora. Dadepi tra aja semelang. Ya, manut karo kowe, Gong. Oke. Nuntut lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelar ira wang Ndara Antasena ya Truk bakti kula katur nggih Den. Ya tak tampa pangestu Tampanuno ya Petruk. Nun nggih sangat anggen kawula mundi. Ndara Antasena? Ya, Gong. Bakti kula katur nggih Den. Ya tak tampa. Kok pasuryane ora kaya adate? Sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho. Niki kok kaya ora ana piye niki? Sik, perkara aku ngedum rokok ki rak lega atiku. Nggih. Wangsulan, Truk? Ya. Ning kok saniki kaya mboten lega. Jujur wae aku ora lega rasaku, Tru. Mboten lega rasane mergane aku nampa panjenenganing Prabu Mandura. Yen to kowe wani karo Prabu Mandura, iya. Oh nggih. Lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak leboke pakunjaran. Kok iso? Kok iso ento? Ento sapa? Antasena kuwi. Kok ora aja dilebokke pakunjaran niku lah salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to, Truk? Ya to, Gong. Kowe wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe wirang pepunden Pandhawa. Kene ulungna tanganmu tak bondo. Bagong Sisan tak bondo leboke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nek mundur-mundur. Iya. Mundur terus. Iya. Kene le. Wangsulane wong ngene iki nek wong gleleng nek ora tempuke wong gentro kene iki ora. Sik, Mas. Masalah iku nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Kula ora bakal silak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi, kula melanggar pasal pira, niku monggo ajeng manghukum. Nek mengke riyen menyingili kikidik Burataya. Apa, Truk? Menyelidiki diki. Ya kleru ya. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti. Walah.
menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sinuwun Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kono terus kono dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Nah, ngono kuwi kok. Menengo kowe men ora usah cerewet. Yo, saya tak takon karo kowe. Takono. Waton rangel-rangel. Sebabnya pokok wani karo Sinuwun Mandura. Nah, ngono iki lagi adil. Sebabnya ngene, Mas. Aku karo Petro dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha aku ya ora iso basa. Aku dhek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayari ra Jawa. Meneng wae to? Yo. Aku dikongkon bapak. Yo. Kon sowan ning negara Ngamarta. Apa? Apa to? Apa to wigatine? Ya kuwi mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan, kebak karukunan lan katentreman. Paham? Terus syaratnya siji. Syaratnya siji aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Terus rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka Jamus lima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati merga Ndarawati ketaman pegeblok. Sampai di situ, waduh. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga iki keris. Lho, wong mencurigai iki lho. Cubriya. Aku Cubriya. Sinuwun Ndarawati iki Nalendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegeblok. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Ya, terus pegeblok iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegeblok. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Ndarawati niku tenan, nek palsu, nek mung arep gawe boyong pustaka Jamus lima sada, napa mboten kapitunan? Wah, kula matur wonten niku Prabu Baladewa panos maning jalanan. Petro, Bagong. Kere ketibal 17. Wong elek nyolong mripat, mung batur kok wani karo Nata Ndarawati. Kowe iki meng kere sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong melarat tenan. Lah iya, lah nggih. Bareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali aga. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat. Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajigur iki. Iki wis melebi apa jenenge unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sane ngene Mas. Perasamu sebagai anak. Yo. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Pamane tau nekke Antasena anake wong Werkudara, wong drogak-drogok, wong ra iso basa, hunah-hunuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki mbelani bapakku to. Ento iso kok Antasena. Undang-undane ento. Ento itu kang nata gamelane, men. Ora masalah. Ora. Bener sapa saiki petungan? Ujebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene sangkul kanthi duwe lho. Kunang boyong pustaka Jamus lima sada. Niku terus kula metu jaba. Kula tataki tandangane Prabu Baladewa. Ngoten. Kowe ngerti ra aku mbok-mbokane kesadar ora kowe? Berarti kurang seru. Aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep belani sapa? Sampeyan arep belani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Buktake wong Depok kene. Antasena karo Bagong iki menang sapa? Nek menang sampeyan, Piyai Suwinakae wis nglumrahke
lumrah Antasena Satriya. Ning nek menang kula sampeyan isin selawase. Ngono ye. Ora ketap-ketip ento. Entanto. Kowe meneng lho cah jireh kok wae. Wisane mung dekem nang mburi kok. Wah dadi critane ngono to. Ah aku wis omong. Kuwi ladalah, ora ladalah iki serius. Piye terus piye? Ayo golek got sing jembar. Rupawani jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampeyan menggalih. Monggo, ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan bantu kali kula, matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan to. Iki maksudnya piye kok ngrangkul iki? Truk, ngati-ati lho, truk iki aku dibanting tiraka lho. Ora, Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksudnya? Eling ngrangkul kuwi nek dhek salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang ndi? Nang tengah-tengah sikilku kok banting. Kok gak dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Mpun nggih mpun. Lah sampeyan niku cah enom kadang kala nek entuk pelapuran terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai. Bener. Terus mengubyang-ubyung ngalor kidul. Yo barang digenake aduh getun aku getun tiba mburi. Mula jenenge Cibubur. Lho. Kok dadi Cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Ora ono cinasi. Aneh-aneh ora. Yo wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Lah ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk yakin entuk. Pripun? Yo, wah gleleng iki. Wah, jan bulan-bulan. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Haruto Kakang Antarja. Heeh, terus nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya unek-unek aku iki mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Waduh. Upama diajar mbok niki mawon, Hus. Kok kakangne ora, aku ora melu-melu kok. Nek aja kuwatir. Aku tak mancing ning awakmu. Manjing iki? Iya. Nane, tenan. Serius. Wis go. Nek kowe tak njingi, kowe diantem ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, gleleng iki wis rasa sedya power bank iki. Ha iya. Ora iso mati kok. Ha iya coba. Ya medal pundi? Medal iki enggak? Ha, ora. Niki kok, niki ciot ning kok iso jembar. Emoh. Jijik ora. Ha medal pundi? Kowe ngampet ambegan. Nun, ngampet ambegan. Aku metu Sarana Sukma, mlebu Sarana Sukma. Nek wis tak njingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak mancing ning awakmu. Wis petukno Kakang Galukaca, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamodar. Nek ngampet wis ket mau e. Yo. Ngampet ket mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki tata-tata e. Ya tak mlebu. Lho nyerotok le banget kae. Gong. Wis. Lho kok ora ono, Tru? Ha wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Ndara Antasena kok ilang lap. Terus ming ana bayangan mlebu ning awakmu slop ngono. Sampeyan teng pundi, Den? Ning awakmu. Tenane? Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Lentur kok ya, Tru? Ha iya. Mongko Ndara Antasena iki gedhe lho. Heeh. Aku mung semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Heeh. Wis aku wis nang kene. Heeh, matur nuwun nggih. Ya. Terus niki kekuatane kowe arep ambles bumi, ambles bumi. Carane ngawet ambegan.
bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko rak bablas. Iki ngapusi ora iki. Nek bumi tak pandeng sirahmu tak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wis pandeng tenan karo batin. Niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibano. Bajigur iki piye ta iki? Ngene tak nahi jopone. Samane pripun? Dirokno. Kula kelas kali kula kulak kolang kalih kilen kula. Keli kintir kali kacuk kula kileng-kileng. Terus dapalke terus ya. Kala kula kelas kali kula kulak kolang kaling kilen kula kintir kali kacuk kula kileng-kileng. Kacuk kula kileng-kileng. Wis. Kala kelas kali kula kulak kolang kaling kilen kali kintir kali kula kileng-kileng. Sing urut, nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kala kula kintir kali, kula saya. Kelas kali sik. Kala kula kelas kali kula kolak kolang kaling kilen kula kilen kintir kali kula kileng-kileng. Coba. Bajigur. Truk. Bumi peteng. Ora ana listrik. Ah iya ndeng. Waduh. Wah, tenan ora. Nabrak apa, Gong? Sapi teng. Untung ora bocor. Atos plempeme lho ndasku. Heeh. Lho, iki jaratan. Benar iki lho, iki kok marep ngetan. Metu Gong. Wah. Gus, apa? Nek Petro ya saged. Waton Petro apal mantrami ya iso. Kula kelas kali kula kulak kali kilen pasan kinten kali kula kileng-kileng. Waduh. Mantra Gong. Kala kula kinten kali. Kala kula kulak kacuk. Wah. Wis ora apal iki tra aku karepmu. Arep kulake pira? Prek. Antil mencelat. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki greneng iki. Heeh. Ndara gal kanca arep tak wedeni awar ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi untuk mantran saka Ndara Antasena. Heeh. Wah, tekane takoni wae, Truk. Ya, takoni le. Heeh. Dari kota Dian Gatut Kaca Tinon mapakarko suta tekapiro Kresna tekapiro Kresna parta manohar saktinira Ndara Gatut Kaca. Iya, Bagong. Ndara Gatut Kaca, iya, Petro. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk. Kaget aku. Kula. Bagong. Non. Petro kon maju. Bentar kowe. Ternyata bukan saya. Kula kelas kali kula kali. Kowe ngapalno mantrane men iso ambles bumi ya, Gong? Heeh. Wonten dawuh, Den. Petro. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Lek pancen bener tegese kabeh sing dikendikake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata, kula wantun Sin Prabu Mandura, malah kula wantun mlebeti sayembaranipun Siwa Prabu Mandura. Petro, nun. Tekan kene aku bakal mbuntut tanganmu ngrincung sikilmu. Mapano. Yen perlu kowe bangga tak pancat pundhamu tak gembol ndasmu. Ora sudi aku duwe abdi kaya Petro mirang-mirangke karo wong tuwa.
Mirang-mirang karo Bendoro, mirang-mirang karo Gatotkaca, aku isin di ati karo kowe. Tinimbang kowe memirang marang lenggahe para putra Pandhawa mapana sirnake babar pisan. Kula kelas kali kula Katriku mulung mangrempak ing wadya Kurdagara. aduh kula ngeleng Kurdagara nek kiri-kiri. Gong ora sro-sro kuwi aku arep omong-omongan malah. Nuwun sewu Den. Nek perkara kula ajeng mampet jai mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten ora dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipajake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem atine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sun Prabu Mandura? Petruk niku sajake dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kaling Rama ora tau wani arep kok Rama niku ngeplaki karo Petruk, ning tak anggap niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk Gunta, ana iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku ning ati penak. Petruk edan, Petruk kentir, niku teng ati penak, mergo niku tresna kalih kula. Ning tembung sampeyan iki wau mboten wonten tembung katresnan, niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapana pancen gembol ndasmu. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampean ora keli kajaman sampean kula iku lha omong. Sampean ora keli kajaman kula niku ngomong karo sampean. Wit cilik nganti gedhe, wit kucuk nganti glung, wit jabang nganti craprang. Sikil tanggo sirah-sirah tanggo sikil. Supaya kuwi nyumuru Pindra Gatotkaca niku dadi satriya sing iso dindelke dening negara. kula kelas kali kula Oh tak gebuk sangelmu lho Gong kowe. keseron kok keseron Durana. Oh iya Lara ati kula. Sampeyan ngrasa mboten? Sampeyan iku kula omong wit cilik. Nek karo bapak sampeyan nek mau omong Ndara Werkudara niku kau. Anggere sampeyan Ndara Werkudara ora kebeneran. Gatot. Gecek ndasmu. Niku sing goceki sapa? Kula. Sing elengke Ndara Werkudara sapa? Kula. Ampun Den niku Kang Putra. Kalah karo Stijo. Idan ndasmu. Bola-bali to ngoten niku sing goceki kula. Kula sing ngelingke. Kedadi sampeyan. Saniki ajeng motol ndas kula. Ya kebangetan to, Den. Nek sampeyan pun mentolo monggo, ora apa-apa. Ora apa-apa monggo. Mang botol. Niki mboten drat-dratan kok, Den. Terus dijabut mawon penak mawon. Mboten sak kanggo diuntir. Mang botol kula ikhlas. Nek nganti kula mati, nyawa kula tekan swarga, ketemu karo mbahmu. Sampeyan mesti takon mbahmu sapa? Mbahmu niku Satnalendra Dukdeng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula Ngastina biyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, sama kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu. Petruk, kok wis mati? Kula yo matur nggih. Batrane pun entek. Mesti modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun iblis larat. Putu ora iso diwulang. Minggir aku tak medhon tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Dunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kalih kula, ora tau ndukani kalih kula. Kok aputune karo mata ndas kula. Enggak. Niki dipotol gampang wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampeyan ketemu karo mbah sampeyan ora tanggung.
nek kali sampean dunek-uneke wong tua sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung Ndara. Agene mayar. Endi ngonone kok mabur wedi. Kula kelas kali kula. Diapur. Gong non ora sah nganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe arep ambles bumi kari batin tok. oh nggih. Piye, Tru? Sukses. Terus kaca tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu ora. Ora ndek perasaan kok soalé. Ada? Oh, ora wae kok. Ah wae. Climen orjenan sing nyanyi bojone Bagong anu Gareng Ada. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane kanggere muni ewo sing diundang bojone Gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Oh tak kandhake Gareng. Asli ora cangkeman lho kok. As. Apa? Tetep tak kandhake. Ora cangkeman. Alah Apa? Ndara Antarja diladeni. Oke, Gus. Apa? Ning makane sik maju Ndara Antarja gelut nggih. Yo. Njajal kula sing kang Supan adine mungsuh kakange menang sapa? Yo. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur, DM sik terus tok semburke. Kuwi sembure saka aku. Oh, siap. Saya kene wong Sorejo kene. Arep nyekel Petro tandinge iki. Anake Ndara Gatotkaca sing mangka papat. Antarja Werkudara Antasena iki onter-onter cilik. Ya, aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku ayo aja golek mungsuh liyane. Lho. Pamer. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa bae aku iso. Mbah, edanan. Kowe Bagong, Nggih, aku goleki Petro. Petro ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus tok. Kendarak tak ajar ditangani Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya. Cuk deng samaladeng. Pilih tanding bobote yuda utawa teges tinata mendat jinara ngentir. Terus kaenak tembung kae tinata mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinata mendat jinara menter cah goblok tenan kae. Tinumbak bengkung sinuduk kecil-kecil. Tinumbak bengkung sinuduk putung ngono lho. Sinuduk putung. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Sirmu arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambahi tak blonyo minyak angin. Kok Petruk mati arep diame-ame. Anggapmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tok tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tuwa. Wong tuwa iki selawase rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep abon, arep wak tengkleng terserah.
Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rung karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang karo apa? Ora minggat suara aku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Apa sing iso nyembur sak donya ki meng kowe? Kowe pamer, kowe putu ula, iya. Kowe putu mbahmu dewane ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arta buktekne Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantik. Ungano dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba dadelan. Ayo. Ketiban pusaka ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak elek meneh aja. Eman-eman mergane. Mes syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane mati ora. Waduh mati aku. Wah! Piye Kong? Waduh. Sopo-sopo tak semburi kabeh. Aduh. Ulu Kong. Panas Kong dadaku. Panas Kong. Kapamu kapan kowe? Ayo arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Oh. Aduh Kong. Aduh Guru. Kapok ora. Ayo ra nonton ndoro-nonton jae gletak iki, Trik. Ora gleleng. Ayo. Wah, Gong ora ngono ki, Gong. Ora main-main aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. Aku wegah. Weh, lah ora sambat. Mlonyo awakmu. Aduh. Panas banget, Le. Oh, gleleng aku. Heeh. Awang wis Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayit hidup to? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndoranta sing lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sike. Aku mengisis saiki. Hah? Kok mengisis? Dan opo? Kok mengisis? Sajae racune wis entek. Waduh. Pokoke ane ndamu kaya ya sajae ngono. Wah, niki mboten. Oh, metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Ogah ana. Sunane metu ki omong. Omong meneng wae. Hakane ya ora krasa. Sunane metu ki kedhep ngapa? Kodhem. Karo glinding. Glinding dasmu. Kowe bangeten kowe. Iki Kakang Antarja ora eling tak tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lah nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah Kang. Aku nek karo wong ra salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Rungokne kuwi. Ora waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa pancen ra seneng karo awake dhewe, Truk. Ha iya. Wis ngene wae Kang, saiki Kakang ambles bumi. Rasa ngetok nek dukane Siwa Mandura. Mulane tak kondelik. Lah Dimas arene ndi? Aku ya tak ambles bumi. Kowe aku lho. Wis urusan dhewe.
pahit iki pisan. Mongko iki mung suwe kari dhewe berat iki terus. Sapa? Baladewa genah. Cilaka ora. Urusana dhewe. Aku karo Kakang Turaja tak ndelik sik. Mongko nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Gong. Arep bantu engko. Heeh. Ora saiki. Ora. Atus kula mungsu Prabu Baladewa, Pikiran dhewe nggunakno akal pikirmu bisa menang karo Suwa Mandura. Mergo aja nganti dingertani yen aku ora mbelani karo Suwa Mandura, aku tak ndelik karo Kakang Garip Wonturaja. Aku lagi ngalor gitu loh ketemu neng kene coro-coro wah aku ki Patih Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian bareng ketemu Petro karo Bagong ora iso ngampet guyu aku rupane ya pancen do apik-apik tenan ora hai Patih ora nggih tata krama temu sapa-sapa pantel sisan kowe muni ana panggri sing guyok jejeri sandal cangkem Gong ora kasar men sengit aku. Wah. Aduh ora iso ngampet aku. Waduh Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badem apa, Gong? Botol AO. Mangkel aku. Ora pecah ya, Tru. Sirahe Pragota ki empuk berarti. Wah, setan. Patih dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Oh. Muni yo. Bandem seker. Seker. Iki apa? Seker kaya entuk seker, Pak. Aku nek sangku werna-werna kok. Petro, nun. Oh, mulih ora. Mboten kaya bali kene pun barang Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Sada. Ya nono, aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng-ajeng napa? Dajar, Gong. Yuk. Wis ora ana ampun nek. Iki udu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep nggo tak dhewe diajar wong loro terus. Ya. Wah, ora wedi aku. Kulo ora wedi. Bah. Ora wedi. Ora wedi ya, Tru. Padahal nggon aku ana lho cacile tak onone mati. Oh, medeni ora. Oh, mati lah. Jandak mati dening aku cencang jenggot kroncal-kroncal. Kualik yo ora apa. Bagong, ora edan, Bagong. Gong. Sorry. Aku ana wong nyambut gawe ya sliwar-sliwer. Sing sliwar-sliwer iki sapa kene iki meneng wae kok. Padune niat kowe ora. Ya ora kan ya karang kleru saya abot ki sing tanggo nuthuk ki gobek. Mampir ndasmu ora. Lara basa kira. Panusmane jajaran Petro kantong bolong. Bolongan Bagong, bolongan Petro. Ora minggat greten negara dasmu dadi apa wae mlayu le.
selesai. Areng apa saiki lho, Si Mandra wis nesu tenan duka tenan. Petro kantong bola ora miyas ana paning Prabu itu gredhe nenggala jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki kok. Nenggala ampuh tenan. Ha kono terserah. Aku iki senengane ngono kuwi to. Ngene wae didumle. Oke. Sing maju kowe aku. Apike ki wangun-wangune sing maju kowe. Ah, telek. Kowe mung arep endo saka swasana kowe. Endo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari Mas apa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krunguku. Anu wae Jenderal Petro Kantong Bolong. Sing jeneng Petro Kantong Bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong Kantong Bolong ki ora ana. Wis kono dinikmati. Aku tak ndelik terus wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Cilaka iki. Yo. Pak. Bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak ki wong Digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakaning Semar Badrana ning Karangkadempel, kanan kaya kene iki bapak mesti mbantu karo Petruk Kantong Bolong. Ical wujuding Petruk ana nata Mandura. Nek ora tak pethuke kok sembrono, nek tak pethuke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethuke bapak penjanggane ora bakal kelakon. Kalah cacak menang cacak gong. Sik. Kowe iki ngopo kowe iki? Menungsa ra tatanane. Wes sing arep nenggala bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Sik, gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku ki dadi apa kok kowe nang nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa, Tru? Lho, tenane. Tenan yakin. Sik. Wah, Petro. Saruke mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Edan tenan, wong gleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi, Tru? Ora nyewa sandangan iki aku mung bengok ngucap dhewe, Pak, nek pancen kowe prisa, kowe nyen bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah, gleleng. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Tunggara. Bagong. Ah, lepareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Polongan Bagong aja edan. Iki sapa polongan Bagong? Prabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju nang Pabaratan. Nggih. Golekno pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih. Wah, jan aku ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora sak kedumelan jang kowe gewes. Nggih. Monggo sinuwun. Edan kowe. Kurang ajar kowe. Kowe wis tau weruh ana Baladewa pinggil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi ndongake ganti. Nggih. Wah, jan gleleng tenan. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Kegeden. Yo. Kula nek ra semene iki ra tonjo e. Niki nggih. Yo, saentuke. Minggiro. Nggih. Baladewa tak pethuke. Nggih. Pamujimu tak jaluk. Nggih, kula dongak-dongake lepas parane jembara kubure. Wong edan ora. Malah ngono-ngono lepas parane jembara. Ayo, iki nane Mantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake legane atiku, Pak.
apa iki? Iki kok ngedhep kaca gedhang iki apa iki? Lha iki kok ngedhep Baladewa apa iki? Ayo, amuk Suramrata, jemro timbang iki padha. Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane Genah Petruk iki. Suarane Genah Petruk iki. Ya, iki Baladewa Petruk. Lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo karepe dhewe. Iki Kiai Nenggala, tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ya, iki Kiai Bendho tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Wah, mati treng aku, mati treng. Modare. Yayi, sewu-sewu kalapatanipun ingkang Raka Tadah Wadana. Ngantos kula mboten saged amam benging paring Koko Prabu Mandura. Mekasan Koko Prabu nguja dhateng mubal babaling dedukan Satemah Petruk kantong bolong dipun dawahi Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kontal kaprapal. Iya kula nyuwun pamunten. Ngantun mboten saged meper dhateng mubal babaling kanepson mekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kontal kaprapal mboten kula mangertosi wonten pundi dawuhipun Petruk. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten lumadining lelampahan. Ngemuti bilih Panakawan Petruk menika tasih Panakawan Paduka piyambak. Menawi ngantos wonten dedukanipun Kyai Semar Badranaya, lajeng sinten ingkang badhe tanggel jawab? Inggih, Kyai. Namung mugi parenga enggalih anampi dhateng atur kula. Pangandika Paduka ingkang kados pundi, Kyai? Jagat menika dadosa paseksen. Menawi Kyai Prabu maringaken ngampil pustaka Jamus Limasada minangka tumbal wadaling negaring Ndorowati, mangke menawi ingkang Raka sampun kepareng ngamadhangaken kawontenan negaring Ndorowati, tumunten kula sowan dhateng negaring Ngamarta ngunduraken pustaka Jamus Limasada sepisan angka kalih. Kula ingkang sagah ngupaya wonten pundi drungipun Petruk kanthong bolong, Yayi? Koko Prabu, pangandika Paduka menika saestu. Menapa wonten jamak limanipun, menapa wonten kelampanipun kula ujar lelamisan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Menawi kula mekaten monggo pustaka Jamus kula aturi anampi. Mangke menawi negari Ndorowati sampun ketingal padhang, kula suwun kanthi sanget Paduka pareng ngupaya wonten pundi drungipun Petruk. Inggih, ngestaken dawuh Koko Prabu Mandura. Nggih. Kula nyuwun pamit. Lho, si Adiar tindak menyang endi? Kula badhe damel srana padhang lelampahan negari Ndorowati. Mangke menawi kula sampun kepareng damel padhang, tumunten kula ngunduraken pusaka sinambi angampi Paduka Kanjeng Koko Prabu nderekaken kondur dhateng Mandura. Ngono Kresna. Inggih. Ning aja goro ya Yai Prabu. Mboten Koko Prabu, kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Yayi tumunten lati maringaken lan kula nyuwun pamit. Koko Prabu monggo kula aturi nampi pustaka Jamus yang jimat kelima sada. Kang mitraning astaneng asta. Setyaki wonten timbalan. Lah kok dadi ora kaya adat sabene pendak-pendak pun Kakang rawuh ning Praja Ngamarta mesti entuk panembrama ingkang banget gawe bombong penggalipun Kakang. Nanging kok kaya ora sabat sabene kok pating cilinguk. Ora kudara sajake ora kuwawa. Aduh, tumandenging netra kelawan pun Kakang Arjuna mung tumungkul, Yai Aji mboten kawiyos pangandikanipun. Kok ora Bumandura wonten menapa? Gusti to. Kowe aja gawe bingung Kresna. Kowe aja gawe bingung. Lagi wae mungkur lah kok dadi kowe sowan maneh ana Praja Ngamarta. Si Adirawuh maneh, malah sajake tambuh perkara iki. Kowe lagi wae mungkur saka negara Ngamarta nggawa pustaka Jamus Limasada ingkang wigati bakal kena nambak rengganing praja. Malah pun Kakang mbok tinggal ning papan kene. Jaremu yen wis rampung gone nambak rengganing praja, si Adi bakal nganti lampun Kakang. Lah kok malah si Adi tekan rawuh nang papan kene meneh. Mekaten kok Prabu. Yo, Setyaki wonten timbalan. Wis ngerti aku wonten menapa? Iki ana Surya kembar ingkang mojokake lawan Nating Ndorowati Perkudara. Nggih. Sing gedhe pangapura nyuwun Kakang ora ndangu lawan Si Adi. Yai Aji, kula wonten maring dawuh nyuwun pangapunten menawi kula mboten ndangu lan panjenengan. Nanging kula badhe ndangu dhateng kadang kula panengah inggih menika pun Arjuna kepareng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Janaka wonten timbalan. Yen liyane pun Kakang ora bakal percaya, nanging Si Adi pun Kakang kumandel.
Merga kandeling kapercayanku Arjuna ing ngendi ana mun Kakang ing kono ana Siadi. Upama kembang kelawan sarine, upama geni kalawan urupe. Marata coba ayo. Presanana sarana jati permana, tegese permana jati paningal batin. Sing boyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi pun Kakang apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Boten nginten babar pisan. Bilih negari Ngamarta kadatengan telik Mangindrajala. Durjana ingkang dusta pustaka Jamus Lima Sada mimba paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara, nggih. Siadi wis mireng to? Dudu caping pun Kakang nang ngature Adimulanang Madukara. Dadi ora pun Kakang bakal golek utawa pun Kakang ora bakal gawe perkara iki. Nanging iki mau ature adimu panengah ing ngandhake ingkang mbeta pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang madha rupa kelawan nata Ndrawati, Werkudara. Arep dikaya ngopo? Werkudara ndere wong utuh apanane. Apa sing tak weruhi ya kuwi ingkang dadi kasunyatan. Monggo tak sawang. Sing boyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Kresna kakangku. Perkara kowe nganggo aling-aling Janaka sakarepmu. Ning sing boyong pusaka wujude Kresna, baline pusaka ya saka kowe. Ora iso gawe baline pusaka. Wah, ora sudi ngakang kadang tuwa karo kowe. Tak pikir-pikir Werkudara kae nadyan wong dosa, wong kau. Nadyan wong mloho nanging ngucape sarwa bener. Apa yang kedadian ning negara Ngamarta iki pancen wujude Yai Prabu ingkang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Pun nadyan kanthi aling-aling Janaka. Aku ora bakal percaya baline pusaka saka kowe. Yen nganti ora iso gawe bali ning pusaka negara Ngamarta pustaka Jamus Lima Sada, kowe mirang-mirangke pun Kakang. Kowe ngisin-isinke Nata Mandura sebab aku tekan kene iki sing nganti Siadi, sing ngajak Siadi. Ora iso gawe padang, ora sudi ngadang taruna karo kowe, Kresna. Arjuna, wonten paring kadhawuh. Ya pancen kudu kaya ngene lakon iki kudu tak sandang. Mula wajibe penandang kuwi mung disandang. Inggih. Lakon kuwi adile mung dilakoni, kasinggihan mekaten. Kepareng paduka, ayo budhane Karang Kadempel sowan Kakang Semar. Iya. Merga Semar kuwi ora iso digagapi. Semar kuwi ngguyu durung karuan seneng atine, Semar kuwi nangis durung karuan seneng utawa sedih atine. Inggih. Nyun mangapura wonten Kakang Semar, sawise kuwi apa kang didhawuhke dening Kakang Nayantaka? Kowe karo aku mung nyendikani dawuhing Kakang Nayantaka. Swawi Koko Prabu kula dherekaken.